Zali niku zaman rong tumitah sekabehane perkara sing ana iki. Langit bumi rong tumitah, menungsa saisine langit bumi ya rong tumitah. Dadi ten ngriku niku pokoke anane ming Allah. Awake dhewe ra tekan wong dititahke kok. Dadi rong ana, bumi langite ya rong ana, jenengan saya rong ana. Tur ngendikane Allah niku ora ana hurufe, ora ana suarane munazzah nganil hurufi wa sauti. Niki nek mikir ora tekan, mula ora usah mikir. Ora tekan kok yo nek mikir wong cethole jedule saurunge jenengan ana cimah mikir. Sing jelas munazzah. Resik suci saka huruf saka swara. Aja neh kok Gusti Allah sing ngendika. Saiki kaya jenengan ngomong. Kaya jenengan ngomong. Sing neng kono sakjane ana swarane. Nek diwujudke huruf ya ana hurufe. Ning menurut tengu, menurut semut ora gantuk. Kono kon mikir omongane jenengan ora gantuk. Hurufe piye semut tengu ya ora dong. Suarane omongane jenengan piye menurut tengu ro semut ya ora dong. Ora tekan kono mikir. Kuwi omongane jenengan. Padha le makhluk. Apa meneh kalame Allah. Ngendikane Allah menurut kita sing kita itu Allah ya Allah. Wes cilik. Bagi Allah ki cilik-cilik. Lah wong bumi gedine kok ngene wae bagi Allah mung cilik jek. Wong sing duwe sing gawe kono kok ya. Sing duwe sing gawe kono kuwi bumi, langit, Mars, planet, lintang, bulan, srengenge cilik mungguh Allah. Mula ana lafaz bahasa Indonesia alam semesta ini di dalam genggamane Gusti Allah. Upamane jenengan maknane nganggo makna mentah lafate di dalam genggaman ya ming digenggame ming digegem lho bulan srengenge lintang-lintang sing kae semono kae wis sekalian alam iki kuwi ming tur nang kene iki cilik-cilik kae titik-titik sak deli-deli ana sing ngene sak deli bulane sak deli nang kono werna-werna ming digegem ngene iki kuwi cetha srengenge bulan lintang bumi Mars planet iki planet iku ming mlumpuk ning kono terus karo Allah len jika kowe ketake karo nggo jabet ya lho cilike selehke kene jerone bumi awake dhewe bumine ming sak dele apa meneh awake dhewe nek kon ngrungokke kalame Allah sing ora berhuruf kon ngrungokke kalame Allah sing ora ana suarane ora ganduk iya Pak ya iya ora tekan ora ganduk mula terus ngene bi annahu wa bi annahu lan kelawan sak temene utawi kitabe Allah iku anzala utawa bi annahu lan kelawan sak temane Gusti Allah iku anzala nurunake sapa Allah ha ing kitab utawa ing kalam ngala ba'di rusulihi ing atase sebagian rasule Gusti Allah lenurunke kalam lenurunke kitab bi alfadzin kelawan pira-pira lafaz hadisatin kang anyar
hadisatin kang anyar fil alwahi ing dalem pira-pira lauh loh mahfuz nggon sing direksa sing jenenge loh mahfuz niku nggon sing direksa wa ngala lisanil malaki lan ing atase lesane para malaikat terutama malaikat Jibril. Akhirnya Allah nurunke kalam, nurunke pengendikan neng sebagian Rasule Gusti Allah nganggo lafaz sing anyar, sebab nek nganggo kalame Allah ra ganduk iki engko ora iso diterangke. Mula terus digawe bahasa. Angger wong urip ning kono do di bahasa dewi-dewi sing gawe Gusti Allah. Iki kowe tak uripke ning kene engko bahasane ngene, tak uripke ning kene bahasane ngene, tak uripku ning kene bahasane ngene. Kalame Allah iki tak wujudke nganggo bahasa anyar jenenge bahasa Arab. Iki sing gawe ingsun Gusti Allah ngono kuwi. Dadi ana unine, ana tulisane. Proses ngono kuwi proses. Dadi nek cara wong ngudu wong tafsir lho. Nek cara wong ngudu wong tafsir. Jenengan kur ngerti unine ning ra ngerti artine, mula terus dikai tafsir bahasa anyar jenenge tafsir. Gusti Allah ya ngono kuwi ngekeki tafsir bahasa manusiawi. Nek nggo kalame Allah ra ganduk, mula terus dikai bahasa manusiawi. Bahasa manusiawi sing gawe bahasane ya Allah, kalame Allah diubah ning bahasa anyar sing gawe ya Allah. Arti wis prosesnya wis di luar akal manusia. Manusia ning karek nampa ngono wae. Nampa terus sinau lan jenengan ki nampa karo sinawe keset kok. Ento kon sinau terus nampa ngono ra keset. Kok kon menyang ngrungokke ngono wae. Ya wis dampiri mangkat ale udan ngono kok. Ngaji alasane udan. Jajal gledhek ra nggo mantrol. Gledhek mbok udan wae mantrol. Sing ana ning utek 100.000 mangkat 100.000. Mula motivasi utawa penyemangat nggo tandang iki nek nggon sing bangsa keakhiratan ora patek pengkuh. Ora patek kuat. Mula nek tur diming-iming akhirat kuwi terus lenyekapi gelem ora-ora. Beda diming-iming dunya cilike 80 gedene 100 ngono kudu mangkat. Dalile pepak ana sing ngomong, ya piye meneh tanggung jawab ji ngono kuwi." Ya piye meh goleke anake wong ji. Lah ya apa anak munyuk. Ya anake wong. Werna-werna. Tapi nek nggon akhirat karena keimanan tentang akhirat iki kurang temanjem, kurang kuat. Mengalir ning jiwa niki kurang kuat. Makane nek nyikapi sing bangsa akhirat ya terus ming sambilan. Ning ora apa-apa. Wong cara butuh ngono, iki butuhe dhewe-dhewe kok. Karek jenengan iki butuh sepira nggo akhirat kuwi. Nek butuhe iki ya mingkur sethithik nyemrimi, ayo santai wae. Wong ming sethithik kok. Nungok butuhe kudu akeh, kudu dadi, kudu mulya, ya dinemen-nemeni. Dinemen-nemeni. Nek pancen mikir akhirat lho iki.
Wa anna kulamalan sak temene utawi saben-saben barang tadommanat kang kewengku utawa kang mengandung hu ing ma apa hakun utawa apa kitab utawa tadomanat kang mengandung kang mengku apa kitab hu ing ma iku hakun hak wasitkun lan bener gek kamangka apa wae sing terkandung di dalam kalamuka sing ana ning jerone kitabe Allah utawa kalame Gusti Allah itu hak nyata sitkun bener nyata tur bener mbuh cerita sing biyen mbuh calone sing bakal kedaden kuwi kabeh nyata kabeh bener kaya sing esuk nerangke sejarah Nabi Yusuf sejarah Nabi sing sadurunge kuwi hak nyata biyen ngono kuwi tenan ora ana sing palsu ora ana sing ngapusi nek kuwi dingendikake Quran ya nyata tenan sing paling iming-iming niku ngendikane Gusti Allah ning Quran sing neng kono ki jelas innallazina amanu wa ngamilus sholihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula sak temene wong sing do iman karo gelem ngamal soleh iman tur gelem ngamal soleh mongko swarga firdaus bakal dinggoni wong kuwi mongko swarga firdaus bakal dinggoni. Lah kok bakal karena saiki nggo iman karo nggo ngamal. Lah sesuk nek wis titiwancine karep ngunduh ora kok saiki le manggon, urung sida ngamal kok manggon. Ora ya tandang sik nek cara omah ki gawe sik ta lagi manggon ta ya. Gawe sik lagi manggon, urung gawe kok manggon iki sing dinggoni apa? Wong gawe urung kok manggon. Mula gawe ya swarga firdaus dadi panggonanmu. Le gawe piye? Amanu wa ngamilus sholihah. Le gawe swarga dadi panggonan kuwi nek saiki kowe gelem selalu bangun iman karo ngamal saleh. Wis mikire iki kuwi rasah mikir aneh-aneh. Rasah mikir aneh-aneh. Melindungi iman supaya urip iki tansah linambaran linandesan iman bar kuwi mlakune kahanan ki nggo ngamal saleh mlakune kahanan sing jenengan adepi iki nggo ngamal saleh ngamal saleh iki werna-werna ya tandang gawe sing apik ya semingkir sing elek ngono ta jenenge ngamal saleh iki kadang tandang gawe sing apik kadang semingkir saka sing elek ngono kuwi ra manggateke per harine iki. Dadi engko untung-untungan sing paling untung secara sudut pandang ukhrawiyah itu adalah orang sing memang iso memprogram uripe dienggo ngono kuwi. Ora mung asal-asalan lho urip wong njaba-njaba kono iki urip ki do asal-asalan ora nganggo linandesan agama. Waton tandang waton urip ngono sing kae iki kita lah ngarani mung waton urip kae iki. Urip-uripan kae iki. Maksudnya apik ya mung menurut umum, elek ya ora dong nek kuwi elek. Apik mung menurut umum. Wah iki nek menurut umum apik tak melu ngono kuwi lho modele tak mung urip-uripan iki jenenge. Saiki contoh sing egleh kaya ibu-ibu iki sing ora nganggo ilmu agama. Tilik wong loro nek sore kae tilikan lha piye ha iki kiwa tengen do tilik sih aku yo tak melu tilik kok yo ha iki jenenge ming urip-uripan ora oleh apa-apa kok ya mung oleh biji kiwa tengen do biji nek sampean umum nek nggon ngamal saleh sing nekake manggon ning swarga firdaus ora wong jenengan ra mikir swarga kok mung mikir umum. Ini contoh sing paling sederhana sing kerep kedaden ngono kuwi.
Sik tak ngombe sik. Ngombe dadak nyopot e. Umum meneh ning tuna gek berkepanjangan kula sok mesakake. Karena memang inamal a'malu binniyat. Iki mung do jika umum, kamangka kelakune tiap hari. Sing engko nek wis pindah saka donya zong ora oleh apa-apa. Jenengan niku duwe anak nyekolahi anak. Len duwe anak nyekolahi anak. Ternyata ning ati ya disekolahke wong liya-liyane ya disekolahke. Yes. Dadi dasare ming ya disekolahke wong liya-liyane disekolahke. Mulane penyaringan ilmu-ilmu sing kudu dipelajari itu pun wis ora tertata dengan baik. Ya ming sekolah. Kadang terobsesi karo kiwa tengen. Iki liyane dileske melu leske. Nek ditakoni jluntrunge piye karo sejane piye ora jelas, sama sekali ora jelas. Ngono kuwi kamangka terus saka tekan antek tekan gedhe ae mesake lha kowe ora oleh apa-apa iki engko. Beda wong sing paham karo aturan ibadah. Nek aturan ibadah itu berawal saka anak itu amanat. Wong tua wajib didik. Mula tak didike. Wis mulai terprogram dengan baik. Jadi wong aku iki wong tua di anak. Karo Allah dititiki anak. Makanya ya tak didike karena wong tua wajib tarbiyah. Nek nggon kaitan rong ilmu umum, ora mungkin dididik dhewe karena kita ra iso gawe jasa, ra iso gawe rapot, ra iso gawe biji. Mula nek kelaku sing nang nggone dhewe kudu dititipke nang sekolahan, ya tak titipne nang sekolahan. Ning bismillah tak niati didik. Ditambah aku kudu didik nang nggon agama karena anak wajib ngibadah. Nek ngantek ra tau didik nang nggon agama, ora iso ngibadah, cilik ora iso ngundur, ora iso salat karena memang ra tau tak didik, aku sing gedosan. Wong iki kewajibanku. Iki kok aku sing kedosan, aku sing dituntut. Mula anak kudu tak kenalke ilmu agama. Nek tak ulang dhewe ra iso, tak titipke nang majelis ngaji. Mbuh madrasah sore, mbuh ngaji sore, mbuh TPA sore, mbuh neng pondok, mbuh karo kiai. Kudu iso, nek ora iso aku sesuk kedosan. Kuwi jenenge wong sing terprogram nganggo ngibadah karena merasa kewajiban. Ning delok njaba kae padha ngono kuwi. Wong njaba-njaba kae ora tau mikirke kok ngono kuwi ora tau blas. Kok njaba kene le do meneng wae ketok banget ngene kok. Dadak njaba le kangelan timen. Kene wis do meneng wae wong do krasa. Mula wajar sekali jenengan iki dadi wong tua nek menurut sudut pandang akhirat gagal. Dalam arti gagal dosa. Sing ana hubungan karo anak dosa, ora tau ngajari anak undur, ora tau ngajari anak salat, ora tau ngajari anak tentang sesuci, ora tau ngajari anak tentang ketauhidan, ora tau ngajari anak tentang akhlak. Malah mung terobsesi karo motivasi dunya kowe sekolah nang kene kowe kudu les pinter nggon iki karena iki sesuk sing iso ngeterke kowe dadi pinter mbok gawe nekake dhuwit akeh sing ngono ning utek mung dhuwit. Kamangka rezekine anak iki Gusti Allah sing nentokke, ora nganggo rekayasamu, ora nganggo teorimu. Karena memang kamu ora perlu ngrekayasa, kamu ora perlu teori. Nek nggo rezeki lho wis mlaku dengan sendirinya.
Nek nggon ngibadah kuwi kudu tok reka, kudu paham. Ku ya sok ngguyu kadang kebanggaane wong tua, kesenengane wong tua suntakke ning anak. Kamangka iki engko anak bisa dibilang ming dadi korban egone wong tua. Misalkan kaya aku seneng badminton, anak tak paksa tak sekolah tuh badminton, men kowe iso badminton karena aku wong tuamu seneng badminton. Kayak sesuk kowe nang ndi badminton iso nggawa jenengku ame ngono kuwi. Nek nggo golek dhuwit wae ora dadi. Dasare ya wong tuane ra ndek nasab atlet to. Wong tuane ora duwe keturunan atlet pisan. Kowe ndone urusan kok ngono kuwi iki nek nggo golek dhuwit wangene ra umum. Karena kasak kusuke ning dhuwur iki wis ngono kae to. Kadang sing apik ra iso munggah kalah karo sing ra apik sebabe wong tuane sing ra apik ndidit ngono kae. Kuwi kerep banget kedadian ngono. Ning sak emosi sak ego lah kuwi engko jenengan berat karena pertanggungjawabannya ora dadi. Sing paling barah niku terus dilebokke ning nggon kungkungan ngamal soleh, di mana Gusti Allah dawuh kon ngamal soleh jenengan di lahan, wujute lahane anak iki digarap men dadi ngamal soleh jenengan, tapi jenengan ra iso nggarap. Ora iso nggarap, padahal kuwi lahan utawa media. Jan media nggo ngamal soleh jenengan padha karo nggo mbangun swargane jenengan. Ben anakku tak peksa kudu ning madrasah, anakku tak peksa kudu ngaji. Nek ning kene ra ono tak peksa kudu ning pondok. Nek mondok ora gelem ya tak peksa kudu ngaji ning pondok. Pipite ora mondok ora apa. Wong sing digoleki iki ngilmune ora mondoke ngono. Gak engko men iso salat, iso sesuci, iso wudu, duwe akhlak apik, kuwi kewajibanku. Yo kadang kala nek sing paham sore ngeterke ning madrasah, kae iki jan ngamal saleh wong tuwa. Keuntungane wong tuwa ngeterke anak ngetiging ning madrasah. Padha karo wong tuwa mbangun swarga Firdaus sing ngapling swarga Firdaus kono sesuk calone dinggoni kok ya. Ning anu gedereng tentang rezeki, gedereng wedi sesuk nek anake kere ndak kewer-kewer terlantar, mula sing ana nang ngene piye carane ndadekke anak ning donyane iso mbut gawe iso sugih sing ana nang ngene mengko ngono kuwi. Kene jenengan iki biyen ra tau digoke wong tuwa ya mlaku dhewe ning nggon rezeki. Ngerti usaha iki usaha iku. Malah kepara saiki luwih sugih mbangane wong tuane dulu. Iki lembur gawe do luwih sugih mbangane wong tuane. Wong tuane mbiyen ning sawah saiki jenengan ning kantor. Wong tuane mbiyen cekelane pacul saiki jenengan malah luwih ampuh, werna-werna ya ana cetok ya ana lepan kok malah opeh cekelane. Istimewa to. Tenan nek nggon rezeki iki sak mlakune mesti mlaku sih. Wong Allah nguripke iki nganteni rezekine. Mlaku nek nggon donya iki mlaku. Mesake jenengan kok ndak ora duwe celengan ngamal soleh. Apa wae sing dadi ayahane jenengan nek cara wong desa aku ndek ayahan. Apa wae sing kira-kira dadi lahane jenengan kuwi iki isyarah. Isyarah saka Allah kon ibadah kon ngamal soleh lewat kuwi. Mula Quran ora bakal goroh apa sing terkandung di dalam kitab Gusti Allah iku hakun wasikun, nyata tur bener.
Wis diterangke innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam ono yo ora wedi. Yo ora wedi. Wong kafir ahli kitab, wong musyrik iki engko tetep ing dalem neraka jahanam. Khalidina fiha langgeng ning neraka jahanam. Ngono yo ora wedi ora. Kula uripe mengkur ngawur kadang gedereng donya kepleset enggon musyrik. Kepleset enggon sirik. Gek sirik iki lembut banget sih nek jenengan ora belajar ora sinau iki engko kepleset enggon sirik ora krasa. Kanjeng Nabi ngendika sing jenenge sirik iku ibarate kaya semut ireng mlaku ning watu item gek ana ing dalem wektu wengi sing peteng. Ya ana semut ireng mlaku ning watu item, watune ya ireng, semute ya ireng. Sing ngetke ya ireng padha wae iki. Sing ngetke. Gek wektune wengi dadi lembut ra ana wong ngerti. Kuwi sirik. Nek ora iso nata ati tenan walah ya Allah iki kepleset ning nggon sirik ra krasa. Sak cendhek-cendheke sirik Kanjeng Nabi ngendika, iki sak cendhek-cendheke sirik kuwi jenengan ki nyarujuki perkara sing lacut, ngombyongi perkara sing lacut, ora nyarujuki perkara sing hak, ora pateka nyetujoni perkara sing sipate jedul saka syariate agama. Nek sing lacut disarujuki ning nek sing barang hak saka agama jenengan marah ora nyarujuki kuwi cendhek-cendheke sirik. Kamangka akeh to sakniki. Ayo nek sing contoh umum rasah muluk-muluk sing umum wae. Iya nggerjak ngobrol karo kanca-kanca sing sipate non formal. Gek obrolane kuwi engko materine ngelek-elek wong jenengan seneng. Jenengan betah. Ya angger obrolan iki ora kualitas, ngelek-elek kono ngrasani, kono mitnah, kono seneng jenengan. Bahasan jak ngaji sing ning kono obrolane bahas Quran hadis, le jawab angun kae. Sok nek wis pensiun. Oh, wis gesek. Nek nggon perkara sing apik semoyo wae. Ning nek nggon perkara sing elek, wis. Nglebis wangun kae. Iki do ngomong apa? Ngomong ke kulon mulut siji kae lho. Oh, aku ki ngerti banget. Wah, wangun nang nggon kono. Dadi nek nggon gang sing bangsa elek-elek ngaten niku ki sarujuk, seneng, le nandangi le ngomongke seneng, ning nek nggon gang sing bangsa apik ora patek seneng, ora patek semangat. Engko bengi melu ora? Nendi ya mujahadah. Sing diwaca apa? Nariyah 4.444. Wah, kesuwen ra kuat aku ngono. Kamangka kuwi nek dipraktekke paling suwe sak jam ya. Ning lemune kesuwen, buasan ngrasani 3 jam ra mulih kok. Ora krasa 3 jam. Buasan ngelek-elek ngono wah wis. Sirik ra krasa. Kebijakan-kebijakan pemerintah sing elek jenengan nyarujuki. Ngono kuwi cendhek-cendheke sirik. Kamangka saiki kebijakan pemerintah iki ya akeh sing ngalor ngidul karo syariate agama. Tenan ngalor ngidul karo syariate agama. Ya tentang kepala sekolah ngeplak murid lah.
Iki lek do berpendapat tentang Trans7 rada ngece pondok pesantren Lirboyo. Wis pokoke ngono kae lho uni-uni donya iki. Iki nek ora nguzlah, ora slamet zaman saiki iki nek ora nguzlah ora slamet. Nguzlah itu selalu nyekel syariat agama, ngedoh saka perkara umum sing mereka itu ora tau nganggo dasar agama. Nah, aku seneng niki, apa sing kewengku ning jerone Quran iki nyata tur bener. Wa anna ba'da ahkamiha lan sak temene utawi sebagian hukum-hukume kitab Allah nasakha kang wis nasakh hu ing hukum sapa Allahu Gusti Allah. Wa ba'daha lan sebagiane kitab lam yunsah kang urung dinasah. Sing karo Allah wis dinasah, cara kasaran iki wis disinkronke karo kahanan penguripane manungsa. Kadang ana sing rung dinasah, ana sing rung disinkronke. Kita ngimani tentang hukum-hukume Gusti Allah iki wis kewengku ning jerone Quran kuwi, baik sing wis dinasah maupun sebagian urung dinasah. Yo gampangane dinasah itu diperjelas terus disinkronke karo kahanan dunyane. Kadang pengendikan garis besar sing kita perlu jabarno secara realita hidup. Quran kan sok ngono kuwi. Kaya dene penekanan ngamal soleh. Wujude ngamal soleh apa wae ora diterangke. Sing tafsire nglakoni keapian, ngamal niku nglakoni, soleh iki keapian, nglakoni keapian. Lah sementara rincian keapian ki apa? Iki ra jenengan sing jabarno. Nah, keapian itu ya pokoknya sing memberi manfaat, orang memberi madharat. Kuwi keapian, dirungok ini. Keapian itu memberi manfaat, orang memberi madharat. Iki ngamal soleh nek isih nggawa madharat, sing secara nyata memang nekake madharat, kuwi urung dadi ngamal soleh. Ning nek memang iki sakjane nekake keapian sementara wong liya ngarani madharat kamangka udu madharat, kuwi tetep ngamal soleh. Adzan iki ngamal soleh. Wong ora nggo madharat to. Adzan karo qomat iku lho. Kuwi ngamal soleh. Walaupun sebagian ngerasa dirugikan, ngerasa tanpa madharat saka anane adzan kuwi lemune berbagi lah kuwi oknum. Kuwi kesalahane wonge dudu adzane. Mula adzan tetep kewengku ngamal saleh. Ngaji. Ngaji itu anane ya ngamal saleh meskipun sebagian orang merasa kena madharat. Ning ora niate arep gawe rugi. Walaupun sebagian perat-perat teko kesindir ngono lho. Biasa to sebagian sok merat-merot nek ngono kae ya nyindir aku padahal ora. Isine Quran ora nyindir, ning ngekeki pepeling jenengan kesindir apik. Neswa nek arep nesu. Wong ngamal soleh iki kadang kala dadi tumrape seseorang walaupun ora disarujuki tumrape wong liya. Ngamal soleh sak ngono kuwi. Wong liya sok ora patek sarujuk ning asline kuwi ngamal soleh. Tangi wengi tahajud terus zikir rada seru.
Iki ngamal soleh bagi sing lakoni. Ning ternyata bagi yang lain kok ngono ki ora pakai disarujui. Lemune waktu wengi iki nggo istirahat, nggo turu, mosok karo nggo salat karo nggo zikir lah. Iki ngamal soleh iki werna-werna sih. Mula hukum-hukum sing ning jerone kitabe Allah kuwi iki wis nggawa manfaat baik sing wis dinasah maupun sebagian sing urung dinasah. Wa jumlah Tuhan utawi jumlahe kitabe Allah iku mi'atu kitabin ana 100 kitab wa arba'atu kutubin lan 4 kitab 104. Kitabe Gusti Allah sing ning bumi niku cacahe ana 100 4. Ya agi ngerti iki. Apa wae rasah takon wong aku yo ora ngerti kok. Sing jelas ana 100 4. Seka 100 4 sing wajib kita kenali jenenge, wajib kita imani nek niku kalamullah cacahe 4. Cacahe 4. Papat iku napa? Ana Zabur, ana Taurat, ana Injil, ana Quran. Wis niku kudu dong. Nek sing 100 rasah kenal ora apa-apa. Tenggen kitab tauhid nika juga nerangke ana 100 punjul 4 kitabe Gusti Allah, kalame Allah, ning sing wajib kita kenali karo sing wajib kita imani nek niku kalamullah cukup 4 ngono kae. Ya man, lho. Senenge ngaji Quran iki nek wis dong seneng. Maksude wis dong tentang penekanane ngene iki seneng. Karena ora ana sing ngapusi, ora ana sing kleru, ora ana sing elek seneng. Isine Quran iki anane mung apik karo hak, apik karo hak. Seneng tur nek wis ngono kuwi engko nyegurke diri ambles nyelam ning Quran kuwi. Pingine iki aku ki iso nandangi kaya sing didhawuhke Quran kuwi ngono pingine. Wah aku kudu iso nandangi mula anggere ana pengendikan kae kaya-kaya kepengin ngamal ana pengendikan kepengin ngamal. Maca Quran iki dadi seneng nek ngerteni isine, nek ora ngerti ya kaya njlehi kae wong ora ngerti kok. Dadi gampang jelas ning nek ngerti terobsesi pengen ngerti sing luwih jero, sing sak banjure, sing sak teruse, pengen ngerti. Nek jenengan senenge maca wong gek pengen ngerti sing sak mburine. Angger maca wong ngono pengen ngerti sing sak mburine. Nah aku kok wegah. Memeng tenane ngrasake kahanan wong niku wis wegah. Apa meneh kon maca memeng urip-uripmu dhewe engko tanggung jawabe dhewe-dhewe, laporane dhewe-dhewe. Kayak kadang kala seorang ngerti jeng ngene iki, sing apik sing endi, sing elek sing endi, wong liya iki sok ora ngerti. Mula nek kaya kula mung seneng omong karo malaikat. Iki kula niate iki lho malaikat, iki kula niate iki lho malaikat, niate iki akhire catet. Oh iya, Raqib tampil. Oh iya, Raqib tampil terus. Nek jenengan sing tampil ngate terus ketoke. Ora terprogram. Kuwi ora ana wong ngerti. Jan ora ana wong ngerti nek sing nyateti Raqib kok ngaten iki sing ngerti mung jenengan dhewe. Jal mangengen apa sing wis jenengan lakoni kuwi iki sing ngisi Raqib kok ngaten. Dirasakne karo dipikir sing ngerti kira utawa sing nyatet iki Raqib kok ngaten. Wa maknal imanu tawi maknane iman bil yaumil akhiri kelawan dina akhir
Wa huwa utawi dina akhir iku minal mauti saking mati ila akhirima maring akhire barang yakongu kang tumiba apa ma yaumal kiamati sesuk ing dalem dina kiamat. Kuwi antuk mina yen to ngimani sapa sira bi anahu kelawan sak temene utawi mati ngantek tekane dina kiamat iku maujudan. Maujud. Kowe kudu ngimani nek ten iki iman marang dina akhir niku pisan. Makna simpel dina akhir iki mati. Nek jenengan ngantek ra iman kebangetan. Nek isih dileleng wah ketoke aku ora bakal mati kebangetan. Nek ngantek duwe paham ora bakal mati iki kebangetan. Wong gak esuk mesti ana siaran sampun kapundhut wangsul. Ora mung nunggu giliran kuwi ta awake dhewe iki. Mung nunggu giliran kuwi. Sampun kapundhut wangsul kuwi. Ngantek kedadeane dina kiamat kuwi kudu kita imani. Kiamat perseorangan jenenge mati, kiamat kubro, kiamat gedhe iki jenenge hancure bumi, ilange bumi. Al-qari'atu mal qari'ah, iza zulzilatil ardu zilzalah. Quran kae, wong arep muni urung sesuk mesti kedaden. Karena Quran ki ra ngapusi. Kabeh mesti maujud bi anahu maujudun. Watu minalan yen to ngimani sapa sira bima kelawan barang istamala kang kewengku apa ma ngalaihi ing atase dina akhir wujute min sualil malakaini saking pitakonane malaikat loro mungkar nakir. Kuwi mbok jenengan mai duwa kae kedaden. So angger muni ketemu mati, mburine mati, pitakonane mungkar kamu kan yang tambihul ghafilin kae dingendikake yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah netepke ucapan sing tetep kanggo wong-wong sing do iman yo ning penguripan donya maupun ning akhirat. Lah jabaran saka ayat niku diterangke wong mukmin iki engko nek mati nalika ketemu mungkar nakir iso mong asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah bar kuwi mungkar nakir ra sida nakoni. Wis ra sida nakoni sebabe kuwi wis mewakili jawaban sak kabehane. Ning kuwi nugrahane kanggo alladzina amanu wong sing do iman. Ora wong sing do kokean tuntutan donya kudu sempurna, kudu apik. Ora wong sing selalu bangun iman, mbuh dunyane sempurna apa ora sempurna, mbuh dunyane nyenengke ra nyenengke tetep iman. Niki bakal dikei nugraha karo Allah, dikei ketetepan ucapan sing pasti wujude la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh malaikat takon jenengan maca kuwi wis ra sida takon. Langsung ming terus diterke nggon beda. Grubyuk ngono kuwi jebul dia pindah ning taman swarga ana raudha min riyadil jinan. Dinang kubure wis pindah ning taman swarga modele ning asyhadu alla ilaha illallah. Wis mulai ketungkul lho iki jenengan kudune mbangun iman ngamal saleh iki mulai ketungkul. Wis rasah gubris kahanane wong. Ning gubriso karo kahananmu dhewe. Kok ndak selak telat kok iki. Ayo do iman ngamal saleh, iman ngamal saleh. Lek ngamal saleh ki beda-beda. Siji karo sijine beda-beda kok ya.
Sing dibandem pujunan ling amal soleh nyumbang. Lah nek ngono to, nek kan ora kabeh nyumbang wong kampunge beda-beda kok. Sing kampung kono ana wong iwuh jenengan kepunjungan, ha ya engko ngamal soleh nyumbang. Iki mau sok klerek-klerek do gering to iki. Ha ngamal soleh tetombo dilalen jenengan sehat sing wedok gering. Ayo nambahke sing wedok ngamal soleh kuwi ya. Wis beda-beda. Sing radong mengko kan muni. Kowe ngalor ngidul boncengan rombok wedok kene nyumbang sing ngono wong radong iki. Kene iki boncengke nambahke sih. Terus lemuni kowe ngalor ngidul boncengan. Akene ngibadahi nyumbang kamangka mirip. Mirip piye? Nyumbang 100, boncengke mbok wedok nang gone dokter Hanung 70. Padha ming bentuke sing beda. Kayo ngamal soleh kabeh to masing-masing. Wono sing ngetiging wae. Jam 5 sore nggo jaket tulisane Honda. Warna endi iki. Wolong-wolong. Ora ngerti ya jebul ngamal soleh wujude metuk anake KKN ning Semin Wonosari. Tanja lho, Semin Wonosari iki tanja lho. Sambil 7 kae ngiwa. Kita niku Gedang Sari lurus terus. Terus dono ngetan ngalor ngetan ngono. Anake KKN ning kono, bengi iki kon metuk, masalahe iki engko acarane perpisahan terus arep mulih. Lho ana sing ning ngamal soleh metuk anake lagi kono, gek kur gumonto. Gek udan gerji. Gek ngeleh. Ben dipaetke sisan. Ora ngamal soleh, werna-werna kaya ngamal soleh iki werna-werna. Ana meneh sing rada umum ngamal soleh ra ketara wong do ora ngerti. Ki wong do ora ngerti nang omah ki sing wedok ngeroki sing lanang. Wong sing lanang njaluk dikeroki ngamal soleh tok. Ana meneh ngamal soleh ora kaya ngamal soleh. Lanang wedok padu. Ngamal soleh lho wila kok ngamal soleh wong padu kok ngamal soleh. Kalolah padu niku ki goleke sinkrone rembug benerke sewiji-wiji sing lagi dalam keadaan salah men bener mong cara mensikapinya dilalae kenceng-kencengan ning iki dalam rangka golek kebenaran, golek kemufakatan. Akhirnya padu itu dadi ngamal soleh. Mula sanepane agama khilafiyah di dalam berpendapat itu rahmat. Perbedaan pendapat, perbedaan penilaian itu rahmat. Nganggo kadang le berargumen tak dadak nganggo padu. Kadang kok ya wah werna-werna tenan nek jenengan paham. Makane saiki iki kunci utamane nggawa diri ben slamet, nggawa diri ben oleh jatah swarga Firdaus niku senenga ngamal soleh. Wis ora usah dadak nggatekke kahanane wong liya. Ndak keweleh jenengan wong liya menurut bijine jenengan elek jebul dhek apik. Ora ndak keweleh kaya sing kula aturke jenengan nyumbang sing siji boncengke bojone menurut sing nyumbang sing boncengke bojone ming seneng-seneng ngalor ngidul boncang-boncengan ora ngerti ya jebul le boncengke iki ngeterke ning dokter ngono kuwi lho ora ngerti ta soal. Istimewane iki urip ngono kuwi ora usah kokean biji mah karuan. Wes niki sik ngerji he. Sakake jenengan iki kula suwe-suwe. Ketoke nglirak-lirik jam iki.
Karena isinya apik tenan. Muga-muga diridani Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Sabit nabil imani wal islam, sabit nabi salamah wa sa'adah fi dunya wal akhirah. Paringono kita sedaya sehat waras lahir batinipun, lebih saking penyakit ingkang angel tambahipun, sehat waras ingkang manfaat faedah dunya akhirat. Paringono saged istiqomah anggen kita sami ngaji lan ibadah. Dadosna ati kita ikhlas, sabar, syukur. Paringono kita derajat mati ingkang husnul khotimah, beto iman Islam ingkang sampurna. Paringono rezeki ingkang saya gangsar jembar kathah barokah, kacekapan hajat-hajatipun, kaijabah donga-donganipun, kaparingono hasil kasembatan menapa ingkang dados maksud lan panjangkanipun. Slametna kita sedaya saking fitnah dunya akhirat, balak dunya akhirat, musibah dunya akhirat. Paringono kita sedaya derajat pungkasan husnul khotimah, ahli swarga lan ridho panjenengan. Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi diridani Allah, manfaat faedah dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.